Jane iki mung jamu apa to yo yo. Jare ning awak iso marake ger. Tapi ning sirah iso mareh gliyer. Ki jane dunyane sing muter-muter apa sirahku sing gliyer to yo. Sorry, Ndu. Jamune mbake po wae teh marek. Weh yo ngono lho, Det. Nyapa? Angger sing mending kancane ditilap. Ora ngono. Tak kira awakmu wis ngombe es. Nah, aku yo gak seneng es kok, makane aku tuku jamu. Lah emang tuku es to? Wes. Lah iya. Tapi ora cocok karo gambare lho, Det. Cocok piye iki? Lha apa gambare nek apokate nongko. Heeh. Tapi sing didolne aku jeli karo glepung iki. Terus akhire mbombe. Ya tak ombe to. Wis mbok bayari. Urung. Iya teki. Berarti pesene no. Tak gelas kan, Mbak? Nggih, Mas. Sing padha kemeng apa liyane? Yo padha mang. Padha, Bang. Monggo, Mas. Nyoh, Ndu, bagianmu. Tapi ya pahit. Walah. Pahite enek carane. Enak carane? Enek lho. Piye wi? Iya toh, ngomongi yo. Pahit toh? Oh alah yo ning ndi to bojoku mengerandang mulih-mulih meng ngene iki pitik lho wayah makani wedhus bareng yo wayah makani kok yo randang mulih duh gendhu iki kok nggawe pikiran aku wae to jane yo awas ya kok sampai janji ketemu ya mulih neng omah bakal tak gulet sampai lencu tenan kowe engko ya ditenono ya. Kok kayak bejo ya? Nampo jae ning kono kae ya? Loh, kok kayak muta-muta? Jal tak paranane ae. Saknoe Joko tuwek. Ngono dhisik cae ya tau cedhek karo aku lho. Loh, Jo? Nampa wae ning kono? Lah kok pucet ngono to, Jo? Geni wae, Jo. Jo? Geni wae. Beh, kok pucet ngono loro ta wae, Jo? Jo? Bejo? Sopo teki? Aku kok umpane gak asing karo suarane iki. Ya jelas gak asing, aku lho Sri. Walah kowe to, Sri. Wanita sing tau tak tresnani. Tak tinggal nguli, pamit tuku trasi. Jebule aku mbok tinggal rabi to, Sri. Aku
Aku rapopo sih. Aku rapopo. Ning Gresik tuku Kentucky. Sing dhisik ya dhisik, Jo. Sing saiki ya saiki. Sidiki mancing ning kali. Yo bener, Dik Sri. Dhisik yo dhisik. Saiki yo saiki. Tapi aku ora iso lali. Nang ngene sampean kok gak kelingan to. Nalikane awake dhewe seneng bareng, keringet bareng, ditokne bareng. Mosok yo wis lali, Dik Sri? Setengah. Sangat, Mas. Nah gak duwe. Nah gak we. Wes. Piye? Ya tambah neh. Ning awak trapo penak, Mbak. Kok ngene. Piro kabeh iki, Mbak? Meng telu loro 5 50.000, Mas. Ning awak iku penak. Iya, delokan toko omah sampean jajal lek angkler. Kok ngene ya, Mbak ya? Suwun, Mas ya. Siap, matur nuwun. Dungane rezeki lancar. Ayo duh. Wo, gara-gara bakul jamu kae. Pelangganku boleh nyingkrek kabeh ngene iki. Abrak kae wong iki. Sampeyan ki piye to, Mbak? Bakul jamu kok ning kene. Ngene iki boleh pelangganku lho ilang kabeh. Bakul nang liyane apa gak iso to? Napa to, Mas? Lagi teko kok muring-muringi? Jolaya, ket mang rame ae. Wong bakule koyo ngene. Ngene aku arep nesu boleh gak iso. Mboten, Mbak. Aku arep ngombe jamu Sing ijik jamu apa itu, Mbak? Lah kok warnae reno-reno ngene iki. Iki lho, Mas, iki enek kunir asem ambek suruh, Mas. Sampean ngersakne jamu nopo? Kingko, nek aku ngombe kune asem, apa gak kecut? Wong aku lho gak seneng kecut. Nek misalnya jamu suruh piye? Ya wis kuwi ae. Wis jamu suruh ae, Mbak. Oh, suruh, Mas. Ya, Mbak. Ya, tak gekne ya. Iki ndek awak iso anu, Mas. Oh, enak iki ning awak. Liyane entek jamuku kari kita ya. Mbak gak apa-apa wis iki. Seger. Piye? Seger to, Mas? Enak jamune pan. Jos tenane. Tambahne piye? Wis Mbak kuwi ae, Mbak. Sudah aku kudu nambah Mbak piye neh. Wis ya, Mbak ya. Iki piro, Mbak? Regane? Lek suruh murah 5.000 ya, Mas. 5.000 nggih. Sik, Mbak ya. Iki ya, Mbak ya. Oh iya, matur suwun, Mas ya. Wis. Wis ngene, Mbak ya. Ya. Ngono ya salahmu dhewe to, Jo. Biyen kerja wis penak. Bayaran ya wis pasti. Aku mbok jaki dolan rono rene. Akhirnya ya ditokne kok pabrik bareng to. Ya sepurane to, Dik Sri.
Wong jenenge wong lagi kasmaran. Ya wajar to. Wajar ya wajar to, Mas. Biyen kan sampean wis tau tak elingne. Mikir masa depannya awake dhewe iki piye. Malah aku mbok jeki bolos ae seminggu lho mlebu ping pindho. Pabrike sapa rumangsamu? Wes saiki piye awakmu iki? Ayo ning ndi kono ya? Ya ayo Dik, ning ndi kono aku wis ngenek. Panggah ngono to jo kelakuanmu. Apa ki? Hah? Tai? Walah Dek Sri. Wong arep dijak tik kok malah mbok pelosoro ngene iki. Miso.